Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati ya duka. Burung merpati terbang tempat ya Tuhan tiada tara. Bolehlah kita pada menyanyi badanlah sehat hati gembira.
Cek, bah. Cek. Ya babak 10 sudah dari tadi pagi. Nanti masih ada 2 babak lagi. Oh ya, baik. Masih bareng Rogo Wahyu Mataram. Besok Minggu di mana? Oke. Besok Minggu live juga di YouTube. Ya, sepiro Mas, sepiro. Ana apa to kok celuk-celuk ki? Ana apa? Aku jaluk tiga Lah jan arep to? Heeh. Arep to? Mula nembung aku. Ndak selak digrebek Pak RT. Ndak selak digrebek polsek mau apa? Takut aku. Karo sapa tali sing penting penting apa? sing penting Penting apa? ana nyambane ya Rogo Wahyu Mataram. Simbok watakku lowe ana kenang aku tungokno simbok aku wis gede Sepiro? ana prawan Tole Penting apa? golek gawean. Apa golek tikungan? Zaman sekarang tuh yang kerja wanita juga. Wonder Woman pokoknya. Wong lanange ngomong kok kancaku do ngomong niku, Mas. Emansipasi wanita. Iya. Aduh simbok penting kawin. Ayo. Aku wis simbok wis mandem wedokan. Awan lagi pengen ketemu. Pengen apa?
saben dina pengen ketemu. Rungokke, rungokke. Nora gampang bojoan. Kudu bisa golek candang pangan. Ya. Nuruti mandamu. Apa bojo? Bapak kali waktu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Nah ngono lho Le. Golek duit kanggo nikahan. Iya tule dongane baik. Muga-muga bisa kelaksana. Simbok watan kuluwe ana kata aku tungokno. Aduh simbok Piye? aku wis gede ana rondo. Waduh. Coba takono. Tule ketane abang. Buri rumput-rumput. Tule rabine gampang. Paling penting golek gawean. Leren. Ambegan sih. Demit ki yo kesel nek kon joget terus. Yo istirahat sih. Sepertinya kita juga kerasukan demit ya. Ora nek aku. Ora. Kelebotan duit nih senengnya. Amin. Ada Mbak Bulan. Aduh. Wah. Itu demitnya sumeh kok disapa guyu. Enggak ada hantu yang menyeramkan. Enggak ada. Nek nang Jatilan hantu best friend kita. Besti. Nek ora teko mah dhewe bingung. Tandane pawangnya kurang sekti. Heeh, kurang. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Bercanda. Bercanda. Guncana. Aduh simbok penting kawin. Ayo. Aku kirim kok wis mandem medaan. Ya. Awak mengira bisa turu. Saben dino pengen ketemu. Rungokke. Ora gampang bojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Ya. Nuruti mimpimu. Apa bojo bapak kali waktu. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Oleh duit kanggo nikahan. Iya tole dongane poe. Muga-muga bisa kelaksanan. Ya.
Pun Mas Monte. Piye bolong? Heeh. Apa sudah ada request belum? Oh, nggih. Oh, Ada panggilan ini, sik. Iki urusannya. Oh, Taman Juruk. Waduh. Iki piye urusane iki? Oh? Sebenarnya duit. Hah? Hah? Ya wis ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Sampeyan Kuwi nek semene iki meng separo lho Mas lagune. kuwi arep. Tak ada piro. Piye Mas? Aku mau ngerti Mas ning kono iki rebutan sawur iki. Oh, apa? Kuwi mesti gorene. Sawur nganu. Sawur mati ya lho kita. Aduh. Gosek kuwi lagi Kosek. pancingan. Heeh, pancingan. Siapa ngerti nganu ana sing beda warnane ngono lho Mas. Heeh. Ora apa-apa Mas, saya gede iki saya. Saya gede saya apa? Sawer iso sedekah. Heeh. Sedekah iki kunci mlebu surga, Mas. Oh lho Mas. Nek sawermu saya gede, pintu swargamu saya gede. Heeh. Nek 2000 paling semen iki kuncine. Ning semen iki. Piye? Ya. Tarik Mas, ya apa? Tarik lagu maksudnya. Ya, manut aku apa? Sik ya Mas, tak skip sik. Mau Bapak Kapolsekmu lagunya apa? Oh, memes. Iki kok ndak dibubarke nek ora diwe. Oh, Pak Kapolsek. Ora Kapolsek. Wah. Aku nganu lho, tiwas kleru le krungu Pak lho. polisi iki ya ming request tok no. Heeh, request tok. Rano. Apa? Aja ya Pak polisi anak 5. Sakne yo. J. Anak 5 ditombok kabeh. Ampun Pak, ndak dibedil aku. Ayo. Engko bali-bali dicekel lho. Duas. Gue gembotnya ndak ra kerja. Hah? Merem? Bahaya. Heeh. Digugah sik. Ada Dumas. Ya sampun katur Mas, Dumes. Ditarik Mas. Hati-hati butuh petowo Tangire yen tangire kok kira-kira Yen tangire yen tangire kira-kira Sekirire butuh